Ayo. Kaya apa aku sing tekaning pati? Wani karo Kurawa sing tak wedeni apamu? Kartomarma wonten timbalan. Kowe iso mateni Bagong cilik iso bondo tangane ngrincung sikile. Nampa bebungah saka Kakang Penemban Durna. Bagong, kowe ngalah. Ngalah piye? Ora iso kon ngalah. Cepeleke ora. Aku kalah nek wis tekaning pati, ngatang-ngatang dadi batang. Kuwi sipate Bagong ngono kuwi. Kowe wae mo sing ngalah. Lho. Kowe bali kowe mane remuk sirahmu kowe. Lho. Apa kira-kira kowe iso ngalahke Kartomarma? Woe lah. Didelok malam ini. Bengi iki kaya aku sing tekaning pati. Pedhot sirahmu, ha? Pedhot gulumu. Wah, gimer sirahmu tak nggo gatheng kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong Sumbari kok meden-medeni. Ora meng kowe mo. Patih tuwek iki cecek yuntune. Ora mlungos kok ngarep aku. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Pecah sirahmu. Pecah genti leganing ati upar. Awah, wis ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lera penak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene bae. Piye? Lho, ora bosokan pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Manjing awakku piye? Manjing ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ora iso mati. Ki serius? Iya. Tenan. Liyan ndi? Lajene? Ora iso. Kene wae apa piye? Ciut ning ngombo iki. Yo. Elastis. Ora sudi. Metu ngendi kok ngewohke? Kowe ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngamet ambegan? Wis ya wis. Nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapak-kapake ora apa-apa. Lah mboyo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku, kowe dadi ampuh. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis klebon awak aku mesti dadi ampuh. Nah, gek wis lak modar. Al-Fatihah Pujuk Tiseno Nugroho. Bismillah. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Gawe kaget tak kira yen to Ratu Sabrang ingkang sowan Werkudara apa bareng tak wis padake raine ora pangling iki rak Bagong to. Wah, Caedan. Linyilik sandangane endi? Tak kira nek anakku Gatut. Rama Kyai, Mbuh. Bagong kok liya bisa-bisane ing atase dadak nganggo sandangan cara satriya kaya mengkono. Nune nggih. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdipun Bagong Tadawadana sinuwun. Ya ora dadi ngopo Bagong. Betek-betekipun kula pengin merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma ngantos kula nyewa sandangan ngenten iki. Iya Bagong, nggih nyuwun ngapunten nggih. Ora dadi apa. Oh, nuwun sewu, Ger. Menika sinten? Menapa ingkang putra Jodipati? Menapa putra Madukara? Sanes bapa, mbok menawi bapa mboten mresani krana saking wingking. Menika pun Panakawan Bagong. Oh, wedhus tenan ora. Tiwas tak apik-apikke ora nganti dehem ngono Nalendra sowan. Oh, jebul Bagong ta iki. Wah, lah Penemban Durna barang teng mriki. Oh iya Bagong. Oh, kowe nganggo sandangane sapa? Mboten ngertos niki sandangan Sencaki napa Gatotkaca kula radong. Sing penting kula nggo. Sing wigati kula merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Panakawan Bagong Padha Rarja sapraptamu.
tansah pinanganing kawidadan ring Sambikala. Kepanen kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kondha sanipun Wa Prabu. Wa Prabu dengkulmu atos. Mengketa kaya putrane lho. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Wadararja. Nun nggih wilujeng Ndara. Prayoga nunggun mulunggu. Nggih. Aja dienggo sak nggon-nggon, kok dak kleru leh ku nyebut. Mboten mungkin iki bar niki nggih. Cucul kula ya ming wangun apa mboten ngoten lho dadi piyayi. Le wangun awakmu wis wangun ning raimu tetep kere. Kempun atos suarane. Oh, Bagong Wadararja sak praptamu. Pengentenipun Begawan Durna wilujeng niring Sambikala. Oh iya tak tampa. Pangestuku Tampanana Bagong kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Wadararja sak praptamu. Ponongan Bagong Wadararja sak praptamu. Pangestunipun Ndara kembar wilujeng bekti kula konjo. Iya Bagong. Tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih sanget anggen kawin dadosaken jimat. Tak tampa pangestuku Tampanana Bagong. Nun inggih jimat. Nen ana ing kasantosan kabeh ping do mengestoni cok. Iya Bagong. Nggih. Ana apa Bagong? Sepisan kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ron klapa apurentah mbabile wonten lepat kula anggen kula ngunjaken sampun Prabu Darma Kusuma. Iya ora dadi ngopo Bagong, matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih mugi andadosna ing kawuningan. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar utawi bapak kula Semar utawi tiyang sepuh kula Badranaya. Iya Bagong, bapakmu ya kene. Bapakne ajeng pejah. Lho. Sebabe apa? Lara. Bapakmu lara. Nggih. Sak pengkere Ndara Janaka Kesah, kabar sing kula tampa, Ndara Janaka nika nilar kasatyan Madukara, nilar negari Ngamarta. Menapa leres mekaten sinuwun? Iya pancen bener. Mboten gantaran wektu bapak niku opnam. Bapakmu lara. Nggih. Madal sairing usada. Saniki teng griya nika mung kantun kecap-kecip. Awake kaya wis ora duwe nyawa, ming mripate tok sing urip. Ming kecap-ketip. Nek mak ampun mboten kalu, nek ngunjuk pun mboten isa ngunjuk. Kula ya wis omong karo bapak, Pak, rasa nganu gegering awak, nek mati ya anak-anak wis ikhlas. Ngonten niku nek bapak tetep mboten purun seda. Monggo nek bapak seda niku kula bahagia. Wong edan bapakne mati malah seneng. Entuk lemah akeh banget kula. Wah, warisan diame-ame. Lah terus sawijining dina bapak niku ngendika kalih kula. Lah gene bapakmu iso omong, saged omong iso ning lirih. Kuping kula dadak kula templekke enten tutuke bapak. Iya Bagong. Nggih. Ngenten iki. Bagong. Ngenten niku. Lah ya lek ngomong ki seru wae. Kok njur kaya bapakmu. Mengke ndak ora padha karo kasunyatan. Merga sakniki niku napa-napa niku sok ora padha karo kasunyatan. Upamane piye? Kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak lengen. Mengke tekan lor dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalih kasunyatan mboten padha niku sakniki pun nglembrah. Iya Bagong, nggih. Ngenten iki. Bagong. Kok wis seru? Ya Bagong. Aku iso mari. Yen kowe nyuwun ngampil pusaka 3 negara Ngamarta. Kula ya semaur, apa Pak? Matur sinuwun Prabu. Punta dewa nek aku butuh pusaka 3 nggo nambani awakku. Pusaka 3 kuwi apa wae? Setunggal.
Tumbak. Waduh lali iki. Wah cilaka iki. Dadak mulih njaluk keterangan bapak ya mung wirawiri. Tumbak baru klinthing. Karo welang. Nah, tempe karo welang. karo welang. Tumbak karo welang angka 2 payung mutha. Wah, bature Pandhawa pirang-pirang puluh taun karo pusakane Pandhawa ora apal. Ora payung mutha. Lah payung apa? Pijet payung. Ora. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga kalih perpustakaan wilayah. Pustaka Jamus. Lah, pustaka Jamus Kelimasada nedya kula bolong. Bolok boyong. Nedya kula boyong wonten negari Ngamarta, Karang Kadempel ingkang wigati kinarya Jambi Bapak Semar. Pungkasane ngatur kula menawi Sinuwun Prabu Darma Kusuma maringaken kanthi ikhlasing penggalih kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ateges Sinuwun Puntadewa menika menggalihaken lelabuhane Bapak nggone momong para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti celaprang. Nek mung diwisuno ngambil pusaka 3 mesti kemawon dipun paringaken ewadene Sinuwun Puntadewa ngekahi pusaka 3 menika. Kula sampun macak cara Gatotkaca. Kula mboten ajeng wedi kalih sinten-sinten, nek perlu kula untir kabeh. Wah, Puntadewa kakangku. Werkudara piye? Aku apal karo Bagong. Yen wis kaya ngene iki dheweke ora iso dienggo dolanan. Ora iso padhake tawon. Dilangin tupe nggo dolanan. Yen muni nesu mesti nesu tenan. Lho niki contone sing wis tau tak ajar. Wah. Sapa? Sapa ta? Aku ki nek omong sok ngawur e. Kula niku nek nesu medeni asli nek nganti sampean boten maringaken tur nggih kula aturi ngemuti nggih sinuwun. Bapak niku ling abdi karo Pandhawa pirang taun. Pun suwe banget. Bapak niku tetep dadi abdi konsisten. Sebagai abdi mboten tau njaluk undaan bayar, ora tau njaluk undak-undakan napa-napa. Omahe bapak wiwit ndereke Pandhawa isih cilik nganti saniki panjenengan wis dadi ratu ya popok kaya ngoten mawon. Niku ya bapak ora tau ngresula. Nek saniki bapak niku lara kok Pandhawa maringaken ngampil pusaka 3 kinarya ngusadani bapak. Kok awel? Kok ora ikhlas? Niki kula perlu mempertanyakan keikhlasan Pandhawa sarta tresnane Pandhawa karo bapak niku lahir batin apa mboten. Ternyata Pandhawa dilabuhi sepena-sepene ning Pandhawa ora tau ngerti males kabecikane karo bapak. Bagong. Non. Pusaka kuwi nggone Pandhawa 5. Wis ngerti? Lho. Mula pusaka bakal tak paringke yen Pandhawa wis jangkep. Sebabe apa kok Pandhawa ora jangkep? Lah kowe wis matur yen bendaramu Janaka lunga saka negara Ngamarta. Oh iya. Ning sing nyuwun niku bapak. Bapak niku paring dawuh nek aku waras, aku goleki ndaramu Janaka. Ning gandeng aku kahanane kaya ngene, aku ora iso goleki ndaramu Janaka. Mula aku waluyakno sik srana pusaka 3 niku. Mengene bapak pun kebacut waras, bapak sing ajeng nusul utawa goleki Ndara Janaka. Ngoten ngendikane bapak. Werkudara piye? Werena. Wah, yen Bagong nganti ngopo-ngopo aku ora tanggung jawab. Kowe sing kudu nanggung. Kembar kepiye? Kula aturi maringaken kok Prabu. Kok Prabu kula aturi maringaken. Bagong menika bocah edan. Menawi ngantos sakmangke mboten dipun paringaken geger sampun geger negari Ngamarta. Sinten ing badhe ngendhakaken dhateng pun Panakawan Bagong. Oh. Piye? Pripun? Iya Bagong. Pripun paringaken napa mboten? Kusik iki ana perkara. Lho, urung kaya ana masalah. Rawing Bapa Durna mrene uga kepengin mbutuhake pusaka 3 Bagong. Gandurna? Iya. Gandurna mbutuhake pusaka 3 sebabe Ngastina Ketaman Pegebluk
bisane Waluya ditumbali pusaka telu sing tok kandhakake mau. Mangke riyen saniki kula tak takon karo sampean. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Pun ngoten mawon. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Kula ndereke sampean niku nganti sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil ora tau menuntut napa-napa lho. Terus saniki sampean kok ajeng belani wong Ngastina. Sampeyan le kesia-sia niki wiwit umur 5 taun wis disingkirke saka negara Ngastina, disingkang-singkang karo Kurawa. Nek cara Kurawa, nek cara kula nganti kesusu-susu. Nek cara kula, Kurawa ketaman begeblok mbok ben modar kabeh. Nek Kurawa modar kabeh, panjenengan lenggah teng negara Ngastina. Panjenengan rasa nglakoni perang Bratayuda. Bratayuda. Hah? Bratayuda. Ora sida wuda. Ora. Wah, ora sida ndelok aku. Bratayuda. Wis. Terus saniki bareng Ngastina ana apa-apa kok do nyermimih njaluk pambiyantu ning Pandhawa. Apa ora gagas jaman sia-sia karo sampean? Bagong, wong urip ki aja duwe rasa males winales. Lah niku ora panjenengan. Panjenengan niku ratu sing pancen kondang ikhlas lahir batine. Aja kok brana picis. Aja kok garwa disuwun karo wong liya. Sugeng panjenengan disuwun karo wong liya nek nggo kabagyaning wong liya, panjenengan maringaken mula ora aneh nek panjenengan menika keputihan. Lho. Anu, ludira pethak. Getih putih. Caedan lah. Iya, Bagong. Nggih. Tegese ludira panjenengan pethak menika suci lahir batine. Saniki terus sampean abot Ngastina karo Bapak Semar. Monggo, ora masalah. Mang paringke durna. Mang paringke durna. Ning kula wiwit dinten iki njaluk tanda tangan kula keluar sebagai abdi negara Ngamarta. Kula ora sudi dadi abdine para Pandhawa sing pancen ora iso nggatekke karo kawulane, ora iso nggatek karo kawula cilik kaya kula niki. Oh, lho pamunten, Ger. Kula nyuwun pamunten. Kula suwun kanthi sanget panjenengan kedah nglenggahi bawa leksana. Senyatanipun panjenengan kedah nglenggahi menapa ingkang sampun dipun leksanani dening anak Prabu Darmakusuma. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa sing keri kudu nampa keri. Menika watahipun Narendra. Menawi panjenengan boten saged nindakaken kados mekaten menika badhe tetel kanjenengan panjenengan. Saniki mung gumantung nyawang sing mbutuhke sapa? Apa sampeyan ajeng mentala karo Bapak Semar? Nek Bapak Semar ora ketekan pusaka telu, Bapak Semar seda sing kapitunan para Pandhawa. Oh, perkara Semar mati menika mboten napa-napa. Pandhawa isih duwe nata Ndarawati iki menika Sina Prabu Sri Bathara Kresna. Sina Prabu Bathara Kresna menika pengayomaning para Pandhawa, suwing para kadang Pandhawa. Kresna tanpa Semar ora gayeng. Ora gayeng. Ngoten. Pandhawa niku pancen kudu dimong piyai loro. Nek piyai loro siji ora ana gotang, Pandhawa ora bakal iso nglakoni urip minangka dadi satriya ingkang utama. Kula nuwun sewu, nanging dhisik kula lho, Nger. Sawanipun rumiyin bukan durna tinimbangipun Bagong. Mula sing keri ya kudu nampa keri, sing dhisik ya kudu nampa dhisik. Pokoke sampean kudu menggaliaken perkawis Bapak Semar. Ampun ngrungokke suarane kongkang kengunya ing kekeleng. Kongkang menika kodhok gedhe, kekeleng menika leng. Kangkung neng kemawon tablek lendute modal. Ngoten mawon mboten sah sampean ngrasake omongane wong sing sanyatane sejatine menghargai cintrakaning para Pandhawa. Kanthi api-api Ngastina ketaman begeblok rebut pusaka. Nek pusaka wis karebut, tumuli nuwun sewu. Badhe mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Hus! Bagong! Ngapa? Kowe ngecek karo Bagandana, mboten ngecek niku nyatane. Lho, nyatane kowe ndakwa karo aku sing elek. Kula mboten ndakwa. Ning kula menika mung nggunakake ngelmu titen. Lha, nggunakake ngelmu titen. Durna Sengkuni Kurawa niku nek karo Pandhawa asline lahir tresna ning batin sengit. Pun ping pinten sampeyan ajeng renak patine para Pandhawa. Ning nek saiki aku pengen nyuwun ngambil pusaka telu mau, kinarya nambah rengkane Praja Ngastina. Ajeng alasan apa kemawon, kula iso maca ati sampeyan. Lho, nek ngono kowe ndakwa karo aku, kula ora perkara ndakwa. Ning perkara niki perkara Sinuwun Prabu Darmakusuma ajeng menehi pusaka dhateng sinten? Kula panjenengan ngalah, paringke sampeyan kula kudu ngalah, ora usah nganggo padu. Iki ku nganggo padu merga wis wani karo Begawan Durna. Kowe ngalah. Kowe kere gedibal 17. Wong elek kelok mripat.
Semar kae yo mung kere. Semar kae wong ora duwe. Lho, Semar mati ya wis ora apa-apa. Wong sing mati wong ora duwe. Sing mati men kawula. Nggo abrak apa Semar? Semar urip yo men ngebot-boti uripe para Pandhawa. Bagong kok salin koloran iki arep gelut e. Gelut nang nganggo sandangan kasatriyan ki ribet dadak benake kelat bau. Dadak netepke ira-irahan. Cecok iki ajeng gelut niki kula wis krasa. Nek mboten kula ajangi jembar ndak ming sak kepenake dhewe. Lho. Kowe ketoke bakal wani karo Begawan Durna. Lho, biyen wani saiki wani, Mbah. Ora ana alame Bagong kok wedi karo Begawan Durna iki kapan kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lah kok dadak takon lho kok arep wani karo Begawan Durna. Bagong niku ora wedi karo sapa-sapa, Mbah. Patokan kula niku anggere bener sing tak belani wong tuwa kula, aja kok sampeyan dewa mudhune Bagong ora gigrek. Hah? Aja kok ming Durna. Ha sampeyan niku kudu meh titele pendhita kondang monyor-monyor ra ning Ngastina. Ha ta? Sampeyan niku upama gambare diumbulke ra tau iso mbukak, kalah terus. Ha kok sampeyan ajeng nantang karo Bagong. Saniki ngene. Sampeyan butuhke pusaka telu, aku ya butuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampeyan, sampeyan boyong pusaka telu. Nek sampeyan kalah karo Bagong, kula sing boyong. Lho. Oh, lah kewanen bocah iki kewanen ucape. Ora mbok pikir dhisik, wis tak pikir, Mbak. Wis tak pikir. Aku ngerti kowe nggo Kurawa to, kowe gleleng nggo Kurawa. Kowe iki nek dhewe ya ming cekucas, lekucis. Ora ndek kewanen apa-apa, ning gandeng kowe nggo Kurawa, Dursasana, Kartomama, Surtayu, Surni, Sinden ngono kowe. Kowe mesti gleleng. Kowe mesti kaya yak-yak kae. Ning slamus apa ki? Sasuwene urip Bagong iki dilalah kok ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun. Kruyun. Bagong aja gawe dak-dakan ning pasulayan. Sampeyan meneng mboten? Kene ana sing ngisru-ngisru leh kula nesu, ora nyawang sapa-sapa. Amuk kabeh. Nganggo tata krama ora? Nganggo. Kene wedi. Kono gedhe. Keseron nganggo akik lendodok. Wah. Lali ra tak copot. Lho nang ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Ayo metu jaba. Lho, kowe kok wong tuwa kok ora mikir to. Carane, ta. Nek ora aja tak njaba. Rugi. Goblok ora. Aku ora guneman karo kowe sing ngono. Nek panjenengan kemanane metu Jawa. Ayo metu Jawa. Tanding karo Begawan Durna. Nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajanging pasulayan. Ning gandeng Bagong pun ditantang. Nanti papane wong neter kanthi dayan. Nang alun-alun negara Ngamarta temtoke kowe apa aku sing tekane pati. Wah, pendhita tak ingkel-ingkel garing ati. Lah wis tantang-tantangan kok malah begogok. Aulane ra diwangi ya mudhar tenan. Lah jare mau wani, mau ra ana Begawan Durna. Nek ra ana karepmu piye Bagong? Putrane do mangkat mboten? Sapa? Ndara Gargaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena. Wah, aku ora weruh. Ning pendak-pendak pasewakan mesti eneng Gatot Antarja Antarsena ora bakal tinggal karo kewajiban. Sip. Kula nyuwun ngambil Ndara Antarsena ya. Nggih. Ya. Ndara Antarsena Ndara Gargaca Ndara Antarja kula suwun ngambil. Sakarmu yen anakku gelem ngewangi karo kowe. Jalu ana tulung. Kon ngundurke Kurawa. Sip. Makasih. Iya.
Sampun sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik. Darana kula sedewa kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dara Werkudara kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur nuwun lho pun paring ngambil Kang Putra. Nek wonten ora ngoten ndak kula kalah karo Kurawa. Wah, ya sing ati-ati. Merga jroning ati kula ora ikhlas nek pusaka telu ajeng diboyong kali Begawan Durna niku kula ora ikhlas lahir batin. Yo, wis mangsa Baronga. Nggih, nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Sampun sinuwun. Iya ya Bagong aja kaya bocah cilik Panakawan. Nun nggih. Nek mboten ngoten ndak ora rampung-rampung perkarane Durna niku mung arep gawe maksiat. Durna niku mung arep gawe kisruh negara Ngamarta. Kula sing ajeng nambaki. Iya Bagong mangsa Baronga. Nun nggih, nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati-ati. Sampun Ndara Kembar. Iya Bagong sing ati-ati, iya Bagong sing ati-ati. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Ya Bagong Nyuwun ngambil Kang Putra. ya wis kono. Tak paringi ngambil. Nggih, ngoten mawon nggih mungkin ndak selak kewengen malah ora prayoga kedadiane merga niki gawat tenan. Iya. Nek nganti sinuwun Puntadewa kelangan tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada niku wong sing ora seneng karo Pandhawa niku ajeng gawe cinakaning para Pandhawa niku angel mijen moing ranti suwe banyu sinaring. Nggih ta? Iya. Leres mboten? Bener. Kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Kembar kula nyuwun pamit. Iya Bagong, ya Bagong. Ndara Werkudara. Yo, ana mangkat to. Oh, mangkat sik ya, Jem. Nggih ngesna dawuh. Kuwi sapa kuwi sik lemu kuwi? Adi kula. Rondo. Wah. Kok ora ngabari aku? Aku ki penggemar. Penggemar tekule atos. Sampun ngaten mawon kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng. Iya. Nyuwun pamit Ndara Werkudara. Yo sing ati-ati. Pareng. Yo. Merga kula niku nek wis karo Kurawa jane asli ora seneng. Sengit kula kepati-pati karo Kurawa. Mula kula niku ndek penjangka nek Kurawa ketemu Bagong ijan padha ijan upamane. Iya. Kartomarma pas mlaku-mlaku dhewe ketemu arek kula mesti tantang gelut kok. Yakin kula jak gelut mesti. Iya, mergo sengitmu karo Kurawa. Nggih. Lah kula lek sengit iki mergane napa? Kurawa niku mesti gawe cintrakane ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo kula tresna ning ndara-ndara kula Pandhawa. Iya, ketok tresnamu karo Pandhawa. Mekaten. Sampun. Iya. Werkudara, Apa? sabubaring pasewakan Andakawana wene ana 300 ya. Mengko ndak aku ora kepenak uripku. Mung perkara Bagong. Wah, Panakawan kenthir. Wah, iso gawe wirang ratu Ngamarta. Jejekane. Aja Dimas pancen wateke Bagong kuwi kaya ngono. Ya, Yayi, ana apa? aja nganti Bagong kasempyok ing ngaradan. Tegese Bagong nganti cilik loro gedhe babak kulite. Dawono marang anak-anakmu sak biyantu kelawan Bagong. Ya. Sipiye ngene bakal paring wangsulan karo Durna bapakku. Mengko aku ingkang bakal matur kelawan bapa Penemban Durna. Babakan nggone mboyong pusaka, aku bakal nyuwun pepanggil sarta ruba. Wah, ya ngestake dawuh. Babar pisan Dimas, budalno kang padha seba ingsun kondur ngedaton, kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Werkudara. Sowane Bagong jari kandha yen to Semar nandhang loro. Bisane Waluya Nirmala Temajati kudu ditambani nganggo pusaka Ngamarta katelune pisan. Mula ora aneh yen to ndadekke pasulayan antaraning eyangmu ing Sukalima kelawan Bagong. Nanging gandeng elingi dawuh barep kakangku aku supaya dawuh karo anak-anakku. Ngayomi karo Panakawan Bagong sing wis momong karo wong tuamu Pandhawa. Wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa isih jabang nganti claprang. Mula golek ana Bagong menyang endi? Yen pancen Durna bapakku nggunakake Kurawa kinarya srana milara karo Panakawan Bagong. Kaya aja nganti wegah. Bagong belanana Kurawa undurna mengko bakal ana pangendika saka mbarep kakangku Gatotkaca, Antarja lan Antasena. Wis, Pak, nek pancen kaya ngono aku nderek kersaning bapak.
Kang aja nganti kesuwen. Ayo. Bagong digoleki, kowe karo aku ora ketang sithik tau tate nampa pangudange Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mula goleki nek nganti Kurawa arep gendak sikara karo Bagong kowe karo aku wajib belani, Kang. Iya, Dimas. Andel ora. Ora lijok ujare wong daplok. Durna iki nang ndi papan anggreng gleleng. Anggreng gembelo sirahe suarane kemlotak kaya kerakal. Mesti nggawa Kurawa. Nek ora nggawa Kurawa Durna iki wonge ora tau wani swara atos. Nyuwara sing rapenak. Kurawa dampyak-dampyak goleki aku. Aku ki pinter ndelik wong aku iki coba tok. Dadi bingung Urataya kebingungan goleki aku. Ning suwe mesti kecekel iki. Ndara Werkudara tak suwuni pambiyantu Den Kang Putra kon belani kula nggih. Ha kok bubar pasewakan kok Werkudarane ra ngetok pancen wedhus tenan. Piyayi nek ora iso digugu. Seprene kok ora ana kemliwure Ndara Antasena Ndara Gatotkaca. Nek aku nandingi Kurawa Ijen yakin mesti kalah. Wong Kurawa ki wong licik. Kurawa ki wong akal ukile wis ketok. Mesti nek mungsuh Ijen-ijen kalah karo aku terus ngeroyo, wanine ngeroyo. Nah, nek dikeroyo ya kalah. Nek ora aku cekak-ceket goleki Ndara Antasena Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja takon belani aku selak kecekel Kurawa modar. Nek ora goleki Ndara pun suwe. Ayo sawetara. Kok ora dehem ora watuk. Ora lara kok kon watuk. Pun ngertos lek kula omong. Wis. Terus keputusane? Keputusane sapa? Keputusan sampean belani kula mboten? Gong. Non. Aku kuwi tau tate tok udan. Nggih. Aku tau tate tok mong. Dek cilik biyen ning aku ora kelingan. Ning kowe tau tate momong aku, Gareng ya momong aku, Petruk ya momong aku. Semono uga aku Bagong. Aku kelingan jaman dijedi ning Kawah Condro Dimuka. Biyen aku capet-capet ketok ana Panakawan sing nunggu aku ning pinggiring kawah. Aku. Kula nika. Ha Petruk iki wedi karo panas. Gareng iki karo Kawah Condro Dimuka di kula sing nunggu sampean. Kowe Nggih. ngaturke panuwun. Sami-sami. Sampeyan tegese utang nyawa kali kula. Mestine ngono. Yen nganti kowe kena genining Condro Dimuka, mesti kowe tekaning pati. Mula aku ngaturke panuwun dene kowe arep gelem nunggu nalika aku dijedi. Nggih. Terus iki mau Kanjeng Rama paring dawuh. Rama sapa? Rama Werkudara. Ngendika pripun? Kowe arep diajar Kurawa. Nggih. Pancen nika pondho mangkat. Wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng mala kali kula. Terus sampean Aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kon ngewangi karo kowe. Oke. Ha iki sing arep kok mendorong tak ki piye iki? Aku ya kon ngewangi, Gong aja kuwatir. Nah. Pon, nek sampean niat ngewangi kula, maju, gempur Kurawa. Ning nek aku sing maju kok kira-kira ngisini-sini. Apike ngene, Gong? Pripun? Aku ngewangi ning kowe maju wong methoke Kurawa. Yo gelut wae yo. Kowe karo aku senggel. Lho. Kok malah nesu? Nesu. Wong ngewangi kok malah kula kon maju. Kowe nek lolo tak tambani, nek mati tak uripke. Aja kuwatir. Mangkato. Yakin? Yakin. Serius? Iya. Nganggo apa le nambani? Banyu sunget kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune. Nek nggo nambani wong loro iso mari, nggo nguripke wong mati sing durung winanci iso kelakon. Wah, kene ndek kutil lampu. Kutil dengkulmu plocot kuwi. Iki pusaka padhake kutil ora. Kula tak maju, Aku sing tansah memanuki lakumu aja kuwatir. Nek ming Kurawa ora bakal menang karo kowe. Yen kowe tak tambani kowe tak uripke. Kowe diantem ngrasaki lara, nek lara babak metu gedhe tak tambani langsung mari. mbok sampean buka apotek mawon. Hus. Kok malah kon buka apotek ora? Aku entuk tamba mujarab kaya ngono kok. Wis mangkato, Bagong mangkato. Yen pancen kowe engko kerepotan, aku ndelabung saka Dirgantara. Wah, iki arep gleleng ya. Nggih, nun pangestu nggih. Yo sing ati-ati. Ning ampun ada-ada saking kula lho. Ora.
Terus sampean ajeng temu ndi? Mengke ketok Kurawa. Aku ambles bumi. Lah iki pertanyaan meneh iki. Terus kowe nek ambles bumi terus aku ling ngundang sampean pripun? Aja kuwatir, kowe ngejluk lemah ping 3, aku metu. Mosok ping 3 metu? Iya. Ana sampean bola-bali ra tau metu. Aja sembrono, mangkat to. Kethuno Kurawa, nyun pangestu sing ati-ati aja kaya bocah dhewe. Pancen bener apa sing ngendikake Kakang Prembandurna. Ing atase mung sak derajate Bagong wae lah kok ngembari marang panguwasaning pendhita ing Sukalima. Iki kaya patih sengkune. Iya, Bagong. Lho, ora basa karo aku. Basa ya gelut ora ya jotosan. Ora usah nganggo basa-basa nang kene iki nang alun-alun. Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna sing ketok patih sengkune sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna. Pancen kepara nyata. Rasah kok ki ana omong sing tanpa guna. Kowe apa Kartoslebar kuwi sing maju? Kartomarma Kartoslebar dengkulmu mlocot. Heeh, Kartomarma sing maju. Kowe aku ya wani, Kartomarma aku ya turah wani. Aja kemeng Kartomarma ijen. Kerubutan sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Lah serep nyawamu. Ora serep ora dadi maling. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Kartomarma wonten timbalan. Kowe iso mateni Bagong cilik iso bondo tangane ngrincung sikile. Nampa bebungah saka Kakang Prembandurna. Bagong, kowe ngalah. Ngalah piye? Ora iso kon ngalah. Cepeleke ora. Aku kalah nek wis tekaning pati, ngatang-ngatang dadi batang. Kuwi sipate Bagong ngono kuwi. Kowe wae mo sing ngalah. Lho. Kowe bali kowe mbane remuk sirahmu kowe. Lho. Apa kira-kira kowe iso ngalahke Kartomarma? Wae lah. Didelok malam ini. Bengi iki kowe apa aku sing tekaning pati? Pedhot sirahmu, ha? Pedhot gulumu. Wah, gimer sirahmu tak nggo gatheng kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong Sumbari kok meden-medeni. Ora meng kowe mo. Patih tuwek iki cecek untune. Ora mlungos kok ngarep aku. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Pecah sirahmu. Pecah genti legane ati upar. Bar. Semah tak petok. Ngodare, wedan. Ayo, kekuatanmu sepiro Bagong Musaku? Remuk. Ngapa? Oh, arep modar aku iki. Mau janjine piye? Gejluk lemah ping 3. Wis luwih saka ping 3. Nganti sing tak gejluk ngolet-ngolet. Ra metu-metu. Ya sing gedhe pangapuramu kurang seru, Gong. Wah, aku nek carane ngene iki aku enggak main aku.
Enggak main piye? Wis ora nggo perang-perangan. Ha iki senegro iki nglocop bathuke iki. Ki gede-gede iki. Tambani nganggo sungutku mari. Wih lho. Wih, heeh. Ki nggon unyeng-unyeng iki. Kuwi borok kok. Oh iya, Ding. Tambane iya. Yo. Ndak gatel. Yo. Malah nambani borokmu barang. Sonana wah wis ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lera penak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene bae. Piye? Lho, ora bosokan opo pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Manjing awakku piye? Manjing ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ora iso mati. Iki serius. Iya. Tenan. Lihat ndi? Lajene? Ora iso. Kene wae apa piye? Ciut ning ngombo iki. Yo. Elastis. Ora sudi. Metu ngendi kok ngewohke? Kowe ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngamet ambegan? Wis ya wis. Nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapak-kapakke ora apa-apa. Lah mulya ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku, kowe dadi ampuh. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis klebon awak aku mesti dadi ampuh. Gek wis ra modar. Omong wae malah pidato. Aku tak keplak sirahmu lho kowe. Wis gak wis. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Kono wis. Sampe teng ndi? Aku wis nang awakmu. Lho, kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo iki sukma. Walah, gleleng iki. Kowe diantem ora apa-apa, dipateni ora iso mati, mergo saka dayaku. Terus kula iso napa meneh? Iso ngilang mboten? Ora iso. Mbok gawe iso ngilang. Benar nyolong kowe. Meripate kok mendelik wae mataku ambar ngopo kowe. Sajae mentas meguru anyar. Ora memper meguru kok ming sedilit. Ning matek aji jaya kawijayan. Ayo, kowe iso gawe aku semaput gedene aku tok antem glecak meguru karo kowe 100 taun. Pecah siramu nyah. Kosek lagi ngematke wong gawa kopi. Urung-urung nyekel tumbak ora. Ayo, pecah siramu kowe Ya, tumban. Ya, tumban. Tumbak iso mbolong dasku. Aku meguru karo 100 taun. Ya wis. Mati tenan kowe Bagong. Hah? Mati tenan. Engko tak jese. Manggone entek baterai colokan listrik murip meneh, guys. Aja edan. Ora edan serius iki. Pecah siramu nyah. Ya iki ora muni gamelan. Ngopo dagdug-dagdug. Pecah siramu. Kuwi Ding. Pecah siramu nyah.
Ah ngono. Hut. Hut. Ha. Oh, mati ya. Mati ya. Wah. Waduh. Sampai gledhek dasmu wis maput ora. Pelekke ora. Rumangsane padake wong loro saudon telu saurupan. Tunggale Kartomarma Kurawarwane ro bakaya amuk legane ati. Arku Kartodendra. Wah, ora tau mbayar per bulan kowe. Ora tau mbayar tadi denda terus. Peranganing para Sata Kurawa, Kartodendra dasar Pranyata. Kartomarma kalah karo kowe. Kartodendra durung karuan. Kowe arep ngopo kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku kene iki kira-kira kowe gila ora? Lho, dimati lho. Lho. Kok mblesek awake? Ora mung awake tok. Aku nek mbleseke sak ndase. Ora percaya kowe? Lho, mati aku. Apa mau kapane? Kurawa maju kroyok Gunjang Kanjeng pamit kelapa katon lir kincanging aduh mawe gandrung nyuwun pangapunten Kakang Durna lagi metu kaya wis kesanja mbaya mboten nginten babar pisan nek Bagong digdayane kliwat ukur lho Bagong digdaya mergane kula sawangsa ing katebian iso ambles bumi. Bagong iso ambles bumi iso mabur. Kakang Durna Kurawa bubar maut mboten kanten-kantenan. Lho sumanggaken Kakang Prembaturna. Oh, lho Bagong aja pamer. Kuat nampani Kyai Cundha maneh aku meguru karo kowe keparat. Gus, piye? Durna mbeta drei, drei dengkulmu. Kae dudu drei. Lha napa? Kae pusaka arane Cundha Manik. Waduh, murup kaya wong nyuluh. Merga saka dhewe kekuatane sing ampuh ngegilani, mula pusaka kae murup. Terus ora sawedi. Kethuke Gong, kowe ora bakal tekaning pati. Engko nek mati ora sawedi. Tandang ngono, aku sing bakal namengi saka jero awakmu. Nggih, ayo nggawa pusaka suntakan aku ora wedi legane atiku, Mas.
Arya wangsit pindha kumbang angajaping tawang susuh angin ngendi nggone entos malu kimbol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana saya gembelo siramu saya greleng pacakmu keparat ing atase wujude Bagong wae kok ngorak-arik para sata kula wis kasan bubar sar-saran ora karu-karuan. Ayo, nek pancen kowe digdaya tantangana Kyai Cundamane. Kowe sing wong jireh Penemban Durna. Durung babak kulitmu, durung putung baluhmu. Kowe wis gawa pusaka Kyai Cundamane. Ayo, nek pancen pusakamu iki digdaya tamakna dadane Bagong. Loh, kowe wani namane Kyai Cundamane? Ora wani sebab apa? Pusaka ampuh karo ora gumantung kowe. Ning gumantung kelakuane sing duwe pusaka. Nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek, tumindake angkara budi candala, pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa. Ora percaya? Bisa dibuktikan. Silakan. Lho kuwi nyatane kaya ngono. Kabeh-kabeh kuwi mung gumantung ana kersaning sing gawe urip. Ampuhing pusaka, ampuhing menungsa, malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip. Hah? Wis tau ngerti critane Nabi Musa? Loh. Pendhita ora tau menyang pengajian. Nabi Musa kae tau ngomong ya. Kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi sabetno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka sing gawe urip, mula tongkate ampuh. Nek wis ora diparingi firman karo Gusti sing akarya jagat, tongkat kae ya mung kayu ngono wae ora ana dayane apa-apa. Cundamane semono uga tok anggap ampuh nek Gusti sing gawe jagat marengake Cundamane ilang dayane kuwi mung wesi rongsokan kuwi. Ayo tibane nang wetenge Bagong. Ayo wis. Ayo ora bakal temancep ning malah dadi srana melancarkan peredaran darah. Mergo aku tak uncek nggon weteng. Wis, aja kok kian gunem sing tanpa guna. Dijajal apa piye? Oh, lakon mati dening aku. Wah, Durna bapakku, Bagong. Para Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambaung Wisra katitih merut layut sagung Praratu. Kula nuwun pangapunten, Ger. Iya, awis saking pangatenipun ponakan Bagong saengga kula damel ribet wonten ing negari Ngamarta sewu-sewu kalepatanipun ingkang bapa tandhah wadana. Bapa Penemban. Mestinipun Bapa Penemban Durna menika saged menggalih Bagong menika namung drajating Panakawan. Nanging sabab menapa panjenenganipun Bapa Penemban Durna mituruti dhateng menapa ing dados pikajiganipun Panakawan Bagong. Oh, inggih amargi Bagong sampun kurang ajar dhateng Bapa ing Sukalima. Bagong sampun ngias dhateng Bapa ing Sukalima. Bagong sajaipun sampun ngilani dhateng Bapa ing Sukalima. Namung semantena kang kinten kula Bagong namung dapur gegojekan mboten gadhahi niat wantun kaliyan Bapa Penemban Durna. Oh inggih menawi ngaten kula inggih nyuwun mangapunten lan salajengipun kula nyuwun dawuh saking Paduka anak Prabu Puntadewa menggah kados pundi babakan perkawis menika. Sapurnaning pasewakan ingkang putra tumuli manjing wonten ing sanggar pamelengan nyuwun dhateng panguwasaning dat Kanggur Wengdat mugi-mugi pikantuk pepadhang nyatanipun Dewa Asung pepadhang dhateng ingkang putra pun Darma Kusuma Jawata paring wangsit
Pusaka katiganipun menika kedah dipun lintoni. Lho. Dipun lintoni menapa? Dipun lintoni wujuding kanugrahan ingkang badhe mandhap wonten ing jagat ingkang nami Wahyu Jati Wasesa Bapa Penemban. Gandak bleguduk soal gembol swara nganti awela. Dipun lintoni wujuding Wahyu Jati Wasesa kasinggihan mekaten. Menawi Bapa saged ngaturaken inggih menika wujudipun Kajeng Jati Wasesa tuwin Sekaring Jati Wasesa kula badhe ngaturaken wujudipun tumbak Karawelang payung tunggul naga miwah pustaka jamus miyang jimat kelima sada wujudipun Sekar Jati Wasesa lan Kajeng Jati Wasesa kula aturaken paduka badhe maringaken pusaka tetiga inggih kasinggihan mekaten nyuwun pamit yer kula ke Bapa badhe ngupati wonten pundi durungipun nek dilintoni kayu jati biasa pripun Bagong kowe tak kandhani ya Bagong nggih ratu kuwi ora kena mban cindhe mban siladen Ban Cindil, Ban Cindhe, Ban Siladan tegese ora kena bedak-bedake. Nggih. Kowe bali neng Karang Kadempel. Mekaten sinuwun. Iya, Bagong. Matura karo bapakmu, bapakmu mesti wis tanggap. Oh, nggih, ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit nggih. Ndara Dara. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sampeyan ora ngerti kekuatan kula to? Wente kekuatan apa? Mungsa Kurawa menang. Wah, aku ya weruh. Gumun aku ing ngatasé Bagong kok kekuatane ngedapi-dapi. Kula saniki Bagong modern. Iso ambles bumi, iso mabur. Oh iya. Nggih. Kaya ngopo? Mangmatke nek mboten pitados. Seneng ta kowe? Bahagia ta kowe? Metu ra omong-omong. Sone iki nek metu omong. Modar. Dapusi ale Kang Putra. Kok minta slupe kok njur arep sapa-sapa arep dimuki bapakku barang arep diumuki wong bapakku ki wong ngerti kok arep diumuki. Mbok menawa kok wis Bagong Baliya sandangamu kae mau gawanen. Wo iya. Kula kake kraton e wau. Ya wis jupuken. Nggih, ajeng kula nggih melih. Ya wis kono Bagong. Romo Kiai, mbuh. Dimas Antasena, Ketak ndasmu kok. Ora dakoni tenan aku. Ora masalah. Sing penting kowe iso gimer sirahe gareng. Sik diancam kok kakane. Nyuwun pamit, sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, nyuwun pamit nggih. Iya. Sedaya sampun ketingal padhang. Sekar Jati Wasesa niku kula mboten melih. Ning pancen kula singitake enten kuncung kula. Pamrih aja nganti tiba tengastaning wong kang kurang pas nampi kanugrahan. Iya, Kakang Semar. Mugi-mugi sarana nampi kanugrahan menika Pandhawa tansah njayeng bawana. Nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna dadi utusane ngadil manglurah satru murka saengga saged mujudaken jagat menika ayem, ayom, tentrem, rukun, majinamadan, tetunggalan manunggal. Kakang Semar mengkono. Purnaning gati Sura Sudira Jaya ingkang ratsuh berasta kaping 10 Dharmastuti rahing sami makari rahing samya pinanggih.